dia anget. Ki sisa dan anget tabak. Kiri kaos anget. Bubu karo bapak teh anget. Tapi bapak kok ora bubu kerja. Oke. Sing bubu ya mama ya karo dede. Enak ki. Enak tenang ki. Enak ki. Enak cecilia. Enak. Kotis, enggak dia no. Burung dekat sana lagi ni. Kacang, es, enak ya.